rungokno omong aku, kowe kudu gelem ngopeni bojomu. Kowe wis rabi kudu gelem ngopeni bojomu. Bojomu njaluk apa ae kudu mbok tukokne. Hei rungokno. Intungan sing genah. Lonco saiki blonjane apa? Tuku tempe. Ya sore tuku apa? Ngono. Berarti wong lanang kudu duwe jem. Wong lanang kudu nyambut gane jem palian. Jenengan gak ada jem, Bos. Coba. Sih tak baca dah sih, saya tenan sampai keliru tak baca. Ora peduli aku. Wong kok ngini kok dibanding-bandingki saing-saingki yo mesti kalah. Wes jajal tuh jajal lah bisa tenan jajal dong dong. Woi, usah tak woi. Pak Bambang tuh gedang. Gancuk. Lah, kendang iki lho kendange aja. Jajal. Bisa le. Pak Bambang yo. Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang tuku gedang-gedang tak tugel-tugel. Gedang-gedang tak tugel-tugel. Gancuk. Bucara wulus ndak oleh kono kowe iki ibu kaulah wanita yang mulia kira menapa kula ayu lho cemok kira lho pokoke dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arep ora iso mingkem ya sebet. Perkara mboten iso mingkem. Niku mangke nek pun rampung ora mingkem dhe. Sampeyan mang nembang liwung. Yeah. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Pagepe kula demit po. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampeyan. Anakmu to yo. Ane rusak ngono aku lali. Dilani koyo ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresno karo wong tuwa ngoten. Kecocrok lambene. Lurah lek cara aku ya ngelu ning sirah kuwi kok. Eh kok ngelune sirah. Iso ngelu ning sirahe lho lurah kok. Lah kowe lek mikirmu apa lah lurah ki maribasan. Lah lurah ki telu sing diarah ki kemajuane desa, pembangunan nah. Desa, kemakmurane para warga. Terus bengkoke gedhe. Bengkoke gedhe, gawe nek sak hektar metu 8 ton. Nek wis 10 hektar wis pirang ton sing metu. Dadi Pak Lurah ki sambene akeh penghasilane akeh. Lah kuwi teko kuwine to. Lah saiki mendina jajali. Apa? Senen Selasa Rebo mendina terus enek wong becek terus ene undangan kuwi. Saiki wong sito sedina 5 ya lho. Rata lak 50 kan isin lak lurahian. Ndak-ndaki ya 100. Sedina 500 gak bosok sirahe lurah. Nenek becan to. Nenek becan ya ngelu no. Akhire lurah ya ngelu ning sirah ya kuwi. Nenek becan ya ora usah teko to kok iso. Ya isin. Lah terus lurah iki terus enane ditutupi kerasa Indomaret napa piye lak liwat. Ngawur. Lu warga apa sing harmonis? Harmonis. Aku kepingan MC. Harmonis. Lah, harmonis ki lho mrene
harmonis sih, harmonis ya deh. Harmonis. Berarti sesuatu seorang, non sewu, cara wangi, cara sing ngebas sih nake. Cara jenenge basis, jenenge basis. Sebab dia mukule bas enak ter. Dia seorang pengebas. Pengebas. Basis. Lingkungan bas. Pemainnya gitar deh. Paling tidak dia seorang gitaris. Edan. Terus lah pemainnya piano deh, wong piano. Seorang piano paling tidak sebagai seorang pianis. Iya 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 iya. Orang sok-sok maca puisi ini jenenge apa deh? Puitis. Edan. Pinter. Bae Pak Cip. Iya. Puitis itu Pak Cip. Enak sing nesu loh. Mun sewu lah biasanya. Mau Pak Cip itu saya yang. Berarti sosok nuwun sewu lek sing ngebas mau jenenge basis, umpamane gitar, gitaris, terus piano, pianis, umpamane puisi apa deh? Puitis. Weh, lek sepi kok gawe sipil berarti deh. Nyapul maten kudang meteng bareng. Lha itu golek iku. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, lancar golek rezeki, panjang umur, putra sing soleh solehah, berbakti pada orang tua, nusa dan bangsa. Aku nuntut rentengan renggan kula kemebur kula pindah niki kakean. Kakean-kakean lan nene-nene pindah niki Betoro kok jalan kok merate. Alah nyapo to kok kono Betoro bareng le nyapo. Wis penting sing urip, urip ndang meteng wis cukup bah nyapo to. Berarti mantene sing penting meteng. Oh nyapo to golek. Ah ora iso. Iya lho, Dek. Nek kowe nek manten sing penting. Sing penting meteng lagi memberi keturunan. Ah ora iso. Nyapo. Apa lek? Aku milih mantene sing penting bolong. Bolong piye to karo tak tapok lambemu terus. Kae gelem rabi terus bojomu buntet renek bolongane blas. Ya disuwek.